Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Bolane pancen lakone ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha kene panjenengan iso menggalih. Rada penak weteng ku, Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentuk matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro karo kaca, ndoro torjo bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garwaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini gak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Sungengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garwaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah trek modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong loro nggo nguripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didadel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikaki variasi, tak kira nek templekane. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Lah iya lah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandeng niki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakangane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ya, itu baru jos. Bagong, non, ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nendi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. Nek kowe mungsuh aku ora imbang, aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra tak babit nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong
mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijayakusuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani Sendata Cakra Dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Lho kok ora duripke? Lho mungsuh kok kon nguripke iki piye? Mungsuh mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku ora dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petruk. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petruk aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Ndarawati pamunten nggih ping gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti takmu nggih. Wis kena ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Lha kok dalan nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Lha Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndorono kula Dewa nyuwun pamit nggih Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya Mah. Atur-atur kamar. Nomor BPA-mu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesuhane iku lho kula sing marahi ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wau jenengan nggih preso piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petro niku sing diudeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong nggih. Para iya. Pun nggih Den, iya sing ati-ati. Pun nggih Ndara? Iya sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya sing ati-ati. Ndara pamit, iya sing ati-ati, iya sing ati-ati Bagong. Tenan winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kalih Petro. Nganti tak elekke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya Bagong. Sareng pareng. Nggih, iya. Pun nggih, Gus? Iya. Ndara? Iya. Pun nggih, iya Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus saprae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Ngangge wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya sing ati-ati. Ana nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawang iki lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Bagi. Alah rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Nun.
Mesak ora? Wonten gangsal 12. Hah? Wonten gangsal 12. Tak jupuke 5.000 entuk. Mengke nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora? Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunane ampun. Oh. Rupane elek. Medhit. Bareng iya. Bareng yo. Bareng yo. Bareng petak dasmu. Mboten. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Kowe lah. Kowe kali sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhuwit 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah Ki Lurah. Kene tak silih. Munduraken bijang menapa? Njaluk Kresna. Oh iya. Wis tak akan dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang rak ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis rasa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arepa batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Njaluk dite. Lho. Namung wonten 50. Wis kene 50 ra masalah sing penting lamun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken benjang menapa? Njaluk Werkudara. Oh nggih ngestaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, wonten paring adawuh. Kilanana kula nyuwun pamit amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu. Arjuna nuwun paring adawuh. Werkudara, ewaya ing pambudi. Kepiye munggo penemuning Siadi? Apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk? Barep kakangku. Werkudara piye? Aku percaya marang kabijaksananmu. Bakal mbok paringake sapa? Aku percaya kabeh wis nganggo petung. Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang dak tindakake. Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah. Gandeng menika sampun wanci bedhug. Kula aturi nindakaken panembah ing wanci bedhug tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yayi Arjuna ya pun ngakang ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kang mangkono Werkudara budhana kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Ya wis to dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena. Purna gatining paranggilan. Salusah kundur daton jeluk saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading. Kadharaken sangganing peromban cedhik manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil patraning keprabon. Kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata katon sesanti kamulyane.
lakon lakuning lekasu kita linuting kitung katung kadereng momong memangun manah rahayu mulai yo yo hah mulai piye mungsuh awake dhewe iki ora baen-baen nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa utamane putra-putrane Ndara Werkudara Ndara Antarja Ndara Galukaca Ndara Antasena iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa aku isin aku wirang aku wong tuwa lho Gong nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang mula ayo bali terus nek bali ngrampungi masalah ngono wae terus nek bali perkarane rampung kowe bali ora gawe gelo atine bapak ngono apa piye to ya mesine bapak iso nampa kahanan iki bapak arep bangun kayangan ki serius lho Tru ora mung gojek ning tenanan mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan terus saiki aku tak takon karo kowe nek kowe mulih kowe matur karo bapak Pak aku ra iso mboyong Pandhawa ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada bapak iki mung meneng wae bapak ora protes ora nyeneni kowe malah mesti bapak ming mesem ning eseme bapak kowe ora iso ditebak kowe iki mesem lara apa mesem bunga iki ora ngerti terus mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih ngono ya ha iya bapak mung niteni nang ati Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya haning sing maju dudu Ndara Baladewa Gong sapa anak-anak Pandhawa luwe-luwe mung anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo haning kae iki pepundhenku wis rasa ngurus pepundhen nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa rawe rantas malang diputong Tru aku mungsuh Ndara Galukaca Ndara Antarja Ndara Antasena nek perlu ora masalah nek aku mati pendem wis kok tole mendem ki gampang anak bojoku ki lho Tru wong ki nek wis gelem tumindak wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo nang omah ora usah digagas kowe mati dadi kusuma bangsa kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama waduh kok kaya ngerti-ngerti ya mati ki dipitung dadi 3 mati utama mati madya mati nesta mati utama matine wong labuh bebener labuh wong tuwa labuh agama labuh negara kuwi mati utama kuwi cinadang swarga kowe nyawamu metuncul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat lebokke swarga tanpa mampir nang neraka mati utama nek mati madya ki Ndara Antasena diayomi karo Gusti kowe menang karo putra Jodipati 3 lho ora glelek Petruk menang karo Gatotkaca wah semebar spiral apa spiral viral kok spiral piye ora glelek ora Gong awar bali wae aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa wis tenan kowe mulya aku tak nang kene kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan mati tak wujute aku lu wong mati bangane tekan ngarepe bapak wirang ki selawase urip ra iso ilang terus arep diraupi keletan taun umure wis mundhak wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndhe rasa wirang modar sisan modar ngrasake apa-apa ayo wis nek arep mati yo lho aku tak bali aku jenenge ora friend piye ora kanca
Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe dan kowe kok training sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut e, Tru. Ngene iki rak trampe nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane kabeh. Ya, oke. Ning kene lho. Heeh. Durantasena, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grabyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan niki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kok tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap padha sekecap mangsuli pangendikaning Siwa Mandura. Leres. Kulo kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njaga marang derajat lan martabating para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene marganing patimu Petruk. Gong, ayo Gong. Sik weteng kula ora, Truk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa ta iki mau? Waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, aja omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari sikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, iki mak krucuk ngono terus. Mbah napa iki, Truk? Waduh tak jagake jengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja ming nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok landhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku swanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syaraté Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darmakusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk ning Mandharawati. Lho, sebabe napa? Mandharawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu
omongane Bagong niku lho iki bener. Waning Sinur Mandura wis ora sranta. Petro kantong bolong Bagong ketibal 17 pengelok-elok mripat. Mung kere mung batur. Wani marang Kyai Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran Sinuwun. Sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten apa-apa. Kula akoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh ning alam Padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simba. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunek ngoten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek launekke Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Unah-unuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku merga kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani Bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Bulane pancen lakone ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah kene panjenengan iso menggalih. Serada penak weteng ki, Truk. Mari kok, mari. Tak nggo ngentuk matus ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis rasa-rasa. Ki sono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kaca, ndoro Antarja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngoten niku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren ya, Truk. Migreno ini tak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Sungesan ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah treh modar. Oh diajar kok ora males. Mergo ngenggono kowe batur, kowe bekti karo Bendoro. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune iso nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripe. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kon netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dadel dengkulmu atos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi, tak kira nek templekane. Ora templekan Bagong. Nggih, Pon, nggih, Pon. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-kapake, aja males sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, pun kula lakoni, Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke ming ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi. Le nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3. Engko aku jedul. Gong, paham. Ngono ya, nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Menjajal kok, Mas. Wong edian ora. Wah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Kok wis di ngonok-ngonokke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis diweling kon ngonokke ping 3. Di ngonokke ping 3 ra metu ayo meng kesel tok, ha ta? Ha iya dengkulmu amoh ora. Teko mburi kene.
Menek Ndara Garukaca Ndara Antarja tekan kene tata-tata go. Heeh, pakaryanmu kowe nek kowe dipala, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke. Wis aku tak nemburi aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho kok. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 Ndara Antarja metu. Ya. Tenan yo le. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Ya. Kata Dian Gatotkaca tinon mapakarka suta tekapira Kresna bekti kula Ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep tata-tata lho Tru ya wis siap-siap lho Gong gedruk lemah ping 4 ping 3 andang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den ya Tru nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Siwa Mandura ya. Kowe wani karo Siwa Mandura. Mangkene pinten? Wani kula menika dasaripun rasa kagian gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa. Wani karo anak-anak Pandhawa, Petruk, ora sudi batur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Wirang-wirange Punden Pandhawa. Pancat pundakmu tak untir, gulumu tak gembol dasmu Petruk. Truk ora wani lho, Truk. Truk dimeleng ora wani lho, menengo cerewet iki menengo. Mangriyen Den. Kula mangunek-unekke napa-napa mboten napa-napa Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapano pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, lha niki wong tuwa lho. Lha niki wong tuwa. Sampeyan niku ora asana sak kuku irenge umure karo Petruk. Kok sampeyan ngendas-ndaske kula? Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa Petruk cewek menengo? Iki kula lara Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinten mawon ning ora tau nyuarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhos ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara nggunakake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang.
Lha dadi putune cangkeme elek. Mau sampean biyen ora ngerti, mau sampean yo isih bocah. Sampean yo isih bayi. Lha dadi sampean ngunekke kula Petro tak gembol ndasmu. Sampean iku lek nggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labet kula karo sampeyan. Lha dina niki ati kula lara tenan. Kok nek ajeng Mang Potol sirah kula Mang Potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundhungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petro nek pancene ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo Mang Potol. Ndak selak Potol dhewe. Mang Potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petro kok wis mati. Ampun. Kena ngapa, Tru? Pun tek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Yeah. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot ora. Kowe iki ora ndirasa sedih kok iso nangis ya, to? Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Gargoco tak tangisi raine saya pucet aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Gargoco. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe saya gemeter. Selapakane tangan kemringet, nervous. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, radong kok. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasang gedruk lemah ping 3 rasa. Andara Tosen mau linge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukun bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Tru. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru, Antarjaya ampun ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau Ndara Gargoco arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong siraku gedhedhuk. Siraku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak sebabe ora ndek otak aku. Ya duwe, cilik. Cilik dengkulmu melocot ora. Ya, aku tak ngasuh nang ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong, ngopo boleh Petro? Arep tak pateni. Lho, wani karo. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar, ha. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur, habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Den?
Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi to. As. Kono. Engko kowe jajan. Ora. Aku lho tak jajake lho. Iya engko. Sangune Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke, ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene terus. Ya. Kira mayit jedul saka njeron bumi Ndara Antarja. Iya Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit bar unjuk anggur napa ora? Kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Non, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Truk, sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ra ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah nek ngono ya. Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk, krungu ya, Truk. Ora tak cuwek matamu wis. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niki mau radio. Gelombang FM. Bagong. Non. Bagong ndi? Kok Bagong Petro ndi? Truk. Sing goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Truk? Ah iya. Ha ta, Truk? Ora sero-sero. Ha ta, Truk? Lali aku. Madosi Petro. Iya. Terus ajeng mana pake? Petro arep tak ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancing langit kelap-kelap. Biar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarjang? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok iso banyol. Karang Bagong dawane banyol. Hah? Karemu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya arep katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong koyo iki malah mumet siraku. Ngombe obat. Aku ater. Aku nggawa apa peli kita. Hus. Bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe iya ora? Apa aku goleki Petro? Petro pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petro takon ngaso. Aduh. Petro wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petro, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis genah aku malang kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa, Mojo? Ora minggat
ora ngerti kridaning Antarja sembur mlonyo awakmu. Kowe lha kok sik sabar. Sabar, bahaya iki. Nek ra jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan. Cilaka aku nggawa mundur. Ayo ndelok jarak, kok nek ngidoni aku tenan. Aku iso mlonyo tenan kowe putu loe. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku. Aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen ngono kowe wani karo Antarja, sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Atau ora idu? Ora. Gak aku nek idu. Aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku, ora. Kuwi nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono dak. Arep apa kowe? Jo, apa? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ha, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanta. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Ana Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Ku walat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kowe kakangane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen goblok banget iki. Bapak iki kakane Sang Hyang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono. Oh ya. Bapak iki kakane Bathara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki mondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Jadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dicek ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petruk Bagong iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petruk Bagong kowe tak weni aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petruk karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke jo. Ayo kaketokno. Rekoso lemu wali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petruk ki arep semangkean, apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangan, Jo. Tanganku iki sawangan. Ki tlapakku ki nek saya abang kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Wela ora wedi kowe gugu karepe dhewe sawangan iki telapan iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba apa piye? Jajal apa piye?
Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget wis. Rungono. Iki nek nganti tak dumuke nang jajamu Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk jajamu aja tundang bakok keparake. Jare. Piye Gong? Wah meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku wis saya wedi. Tok kapake to le tapusi. Tapusi piye? Aku anake Semar ki Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Diling-eling to? Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Men kelingan terus e. Ismaya. Kuwi mari ngaji-aji karo Bagong. Wis sawangen iki. Ngopo ngono? Dadak dengkulmu. Telapakanku iki sawangen Antarja. Nek nganti iki abang kira tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Kowe kira percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Oh iya to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik lho, ora mungkin kaya jangkrik. Rampung. Urung e, Kong. Ngopo? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Sapa Prawoto? Pragoto. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro. Le. Mangkahanggro sesumbar Deno bumi kunjing kumaluduk gunur ketop lumembak penyu kang kumambang waduh lagu nomor dawing sinuwun Prabu Mandura bali dawi kon nyekel Ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel Ponoka. Petro. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong aku training abang. Ini nyolong ngendi kuwi. Wah, arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, wis cengenges bandem batak ora imu. Waduh digetak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Petro inggih. Meneng.
Pate kok Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh Kang Gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Pragutaya. Tindak mriki dawuh Sina Prabu Mandura nyekel kowe. Nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodo ajeng mbleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani ya. Lho sing tak wedeni apa, Bo? Cencang jinggot kroncal ya. Yang lungeng kadung ampun.
wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Punakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun gugu karepe dhewe. Manungsmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong. Kowe ngilani Maranata Mantura Prabu Baladewa. Kowe ngiyas Maranata Mantura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glendang nenggala jeblok wetemu barat. Wah, nek ra mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok yo lali nek nggawa adhiku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Oleh balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, selamat kowe. Aku mau cek. Mau cek. Kowe asem kowe. Aku sok gak melu trone carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Wang. Aku nengok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndoro Baladewa nyelip ojekmu. Wah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nangsu nek ngawong ki kelingan terus. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetna Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk nenggala kae, kowe maju metuki nenggala terus Gusti sing ngarep jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang
Kowe iso nglangkai bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok sago? Iya ya. Ah iya. Aku kan ora ono masalah. Sing ono masalah kowe ya kejaba nek Baladewa Sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala, ora Melayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku ya. Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki aku. Aku. Akene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isen aku nek mundur. Oke. Wis alakonane mati ya men. Ah ngono. Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu ming go mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Anggar-anggaran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe ya. Bendo. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu ya, Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok mareng ndok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu, heeh. Dulekane oh ning aja jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah dititipke sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak goleki orang-orang ketok iki tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Dileng-eleng. Sapa? Bojomu? Ditepke kuwi sisan. Mbangane kliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha ta. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Lho kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketuku komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amok Surawarta, Jawata imbang yen para padha. Dirwe. Wah, anu semarek jalan desa. Lho, iki Petruk kok nggawa bendho iki. Surasan dadak kok kan gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petruk Kanthong Bolong.
Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki Kyai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggulung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaneng asta jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tanwandi namung para Pandhawa. Kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kantong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyo montor Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Kyai Prabu Darmakusuma menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi nanging menawi Garindrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk nongestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho kok njaluk pamit dhisik tegese siadu ranganipun Kakang Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin menawi kula sampun mangke damel padhang Garindrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kundur ngono inggih oh ya pun Kakang mung kari manut Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo miteraning asta kang miteraning asta aneng asta Setyaki wonten ing barat lah kok raya ora dat abene pendak-pendak pun Kakang Suwanana Praja Ngamarta mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih nanging lah kok ora kaya sagedhagan iki gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak semu ora percaya marang suwaning pun Kakang Yayaji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas Arjuna mara gage matur eneng apa Kok Prabu Mandura eneng apa Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Limasada. Nganti pun Kakang geger karo Petra keneman nenggala kendang Kaprajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yayaji, wonten paring dawuh Werkudara apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji ya kuwi kadangku panengah si Arjuna merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro nanging manunggal ya Janaka ya Kresna ya Janaka Arjuna wonten maring dawuh umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe ora bakal bisa dipisahke dening apa wae Mengaten Koko Prabu wengakna permana jati ayo gage sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Limasada kuwi aku apa dudu Janaka Koko Prabu boten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Limasada. Koko Prabu kados pundi lampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Limasada. Werkudara. Werkudara winggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Limasada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Limasada aja ngaku kadang tuane Werkudara pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing pustaka Jamus Limasada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso mbaleke pustaka Jamus Limasada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna.
kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngonek-onekke sisan ora? Mboten, oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tunggune negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi rasa digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah. Kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar, Goko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna. Mangkahanggo sesumbar lindho bumi gunjing kumaludo kondur ketup sumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Sapa iki? Durung suwe nggon kemudhun saka pawong ngirit Wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awau langit Prabu Dewaning Ret. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar nyata. Lonjong botol aku munglit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Wis ketemu wujuding negara Ngamarta. Pandhawa bakal tak tingkes awit Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada isa direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tesmak bathuk mata mloro ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, dalan yen ngono sing edan nemoni macan. Apa habamu? Ayo, babar pisan ngibarati kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pripri pang-pange. Kowe tak rangket mung kari sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane ngatiku.
Oh. Bapak Pemban pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres kok iso ngono nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang naminipun Raden Janaka kula kawon kan Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada ora mbok balik kanggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe Janaka kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang nyidra Pustaka Jamus Limasada. Sapa Yayi? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok siadi ora mbudidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Piye lah, ora pati nduga mana kaya ngapa wujude pendhita mau? Kendhita mimang kadang dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang wonten pundi golek jago. Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing wana Kilura Petruk Berani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngapa to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Wah, ora mati malah kesiksa. Kena nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok lek tiba samene. Ki nang dhuwur ki ya ngapa wae. Oh ya aneh men aku jan.
Kowe ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye. Aku arep urip. Ngandel ora. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lalimu pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Walah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Solantara, Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Wah, Pak. Pinten abad mboten ketemu kalih kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Klima Sada. Nggih. Petro nun. Mlebu ngalas jero kayening sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta Ponoka. Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ring ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro nggih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lergen sangking risang mawe gandrung Arjuna wonten paring adaw iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong golek kodhoke niku Gus sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge oh senengane yah ini kok buka peksi kuwung. Mbak sini Ndrawati ngendika menika kuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna Barata? Janaka wonten paring adhawu. Ngerti karo aku. Kakang Prabu menika Nalindra Kondhang. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa.
Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora pener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora pener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Gareng. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Ha kuwi rak suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klima Sada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kahana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso rebut pustaka Jamus Klima Sada mateni Dewa Kahana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plataran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Wong karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten kok Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gek wis iki jame wis nyesek sik kek. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten kok Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku Oh, kowe iki arep ngandani to? Oh, Prabu senengane ngono. Isin aku. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Pengertilah sapa kae mau. Ora ngerti. Padha aku ya ora ngerti. Ayo areng ngandani, ayo gek cekan-ceket lah. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di Anak Prabu kok lenggah kene penemban. Kula menika kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten mawon. Nek pusaka kula beto pripun to, Perban? Nyonyoh tampanana ngger cabang. Kowe ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Oh, tuku ngarepe, Dik. Sinuwun Edian. Pendhianu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to Petruk? Anu, apa sapa jenengmu? Cakrawangsa.
Kita gak kaya ngerti sesuai jan. Kowe wong licik, kowe luwih licik. Ora wani ngadepi para Pandhawa, kowe ngrebut pustaka Jamus Klimasada. Sarana Membanata Ndarawati. Kowe arep ngopo? Aku ora nrimake kelakon mati kowe sing mati. Wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijek urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur to le kowe ijek urip ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk maneh. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapakku sajae seneng banget ora tak cek. Apa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Babe kacang atum. Mongko sing seneng mangan kacang atum ming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Ngandel ora. Kok Semar nganggo ngekepok kencenge ra jamak-jamak. Pas dikekep bisa dinet-net. Apa ora? Apa ora? Oh. Gong Semar ketemu Yange lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul. Aku Semar ana putrane lho, ana putrane Ben. Tak nehane jurus. Sabar. Nekat tenan tak po cementel we nekat lho.
topan Pak. Salah kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Dan nanti ngembroke kuat e. Bagong Raden. Bagong Raden. Iki kagungane bapakmu. Bagong Raden. Bagong mumpung nganggo training kok. Raden. Ngapa Emer? Bali, inggih. Ayo Bali, inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Oke mabur. Inggih, ngestaken. Ayo Den. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletakne ngarepe. Gambar kupu. Oh. Aduh, Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur Dewa Srani. Nadyan kabeh Wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun Den pun kersa rawuh mriki. Yo. Ndara kula Puntadewa bareng tindake karo kembar. Syukur. Pustaka Jamus Limasata diasta dening Sinuwun Ndarawati. Pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan. Kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi sedalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangasaming langkung.